Yo spesial Bunda Tolu Bunda prasmanan goyang dulu juragane bakso masukane Roro jonggrang kowe pak
Mbak Rosi. Mbak Rosi.
Ya, kami ucapkan selamat sore, selamat datang kepada beliau yang terhormat Bapak Haji Sukatman, Ketua RW 06 Rusunawa Penjaringan. Sekali lagi, yang terhormat Bapak Haji Sukatman beserta stafnya, kami ucapkan selamat sore, selamat datang, selamat menikmati dengan yang telah tersaji. Hibur bersama dengan campur sari Sindolaras. Asik. Lamun waros sliramu ati iki anane tansah regu rasa tresno kang tak endem katan obah ati tan bisa jenjeng
Pak Tri lho. Walah. Sak pupuh nek Mas, sing nembang ajenge Pak Tri. Ya. Dekku jeglok. Monggo Pak Pri. Tambahi sak pupuh nek Mas. Oh nggih. Ulo sawah sapa
sliramu paling istimewa bagiku. Bablas ke GWL garwane wong liya. Yen pancen mengkono Dik, aku ngakoni salahku. Kula sing tak jaluk sing ngendi pangapuramu. Asik bersama dengan Sito Laras Campur Sari, Pak Siyuwono, Ibu Berkah alkalin sosistem. Loh, Sito Laras. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa aku kudu sabar karo sapa. Widonono tak enteni ing pucuking tresna Mas Supri, walung nangka babasane mung katon-katon sliramu wae. Sliramu ra krasa Pak Sartono, aku kudu sabar karo sapa. Tak gendong kemana-mana Pak Derdi. Cara
Pak Yuwono. Monggo Pak. Ton sliramu wae. Ojo lali paweling. Sembah nuwun Pak Yuwono kari Pak Edi. Pak Edi. Kakuing wong tuwa mana-mana. Suwuk DI. Terima kasih. Matur sembah nuwun Bapak sedaya. I love Kalau mah aku ning kono kuwi langgar sayangku. Wus. Spesial kagem Pak Haji Marno yang punya kota Ngawi Jodaren. Kowe becik patenono timbang propisan senyokan
Pak Tri. Mengewon mbok gak enak kalau kan. Nyambut gawe penake nganggo HE lho Pak Tri. Mboten sekecole Mas Hengki Oke. nggih. Hah? Wong lirik terus Mas Hengki. Hengki sinten? Mas Hengki ini lirik terus. Hengki sinten Pak Tri? Enggak. Urip ana kutha gedhe